Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratal muhtaromin, para alim, para ulama, sesepuh, penisepuh ingkang kula hormati, hadirin, hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin, wonten sonten punika kula njenengan sedaya diajak sesarengan derek nglestarekaken budaya halal bihalal. Halal bihalal punika budaya senes ritual agama. Dadi umpama kok wong mlilir ora ngenake halal bihalal ya ora apa-apa, ora dosa. Niku murni budaya. Nak diruntut wonten sejarah punika sing gadah inisiatif punika presiden pertama Indonesia Pak Karno. Sekitar tahun 60-an punika prihatin mergo kathah parte akhire beda parte do tukaran. Zaman sak menika alhamdulillah beda parte guyub nggih. Guyub. Sing penting gerandum duit ya dituruti ngoten nggih. Nggen kula mriku nggen kula nak mriki ya. Ayo pokoke yo dina iki nganggo kaos kuning, dina sesuk nganggo kaos abang, dina sesuk nganggo biru, sesuk nganggo ijo. Ngoten nggen kula mriku modeling ngoten niku. Pokoke sing ndi bayar ya kaose dinggo ngoten mawon. Soal noblos wong yo sesuk bebas ya ngoten nggih. Nggih. Zaman niku zaman 60-an niku masyaallah beda partai direwangi gelut. Makanya Pak Karno prihatin njur ngundang Mbah Yai Wahab Hasbullah. Biasa pejabat niku nembe prihatin biasanya terus nggoleki kiai, ngoten nggih. Lah Yai Wahab Hasbullah ditimbali kiai niki kangge rekonsiliasi, rada keren ngoten. Rekonsiliasi piye ben wong Indonesia sing do congkrah do bentah niki iso rukun meneh iso guyub meneh iki piye carane. Dadi kula njenengan teng mriki niki enten Ittihadut Thullab punika luar biasa. Luar biasa. Sing rumangsa santri, rumangsa alumni wis sak mestine kudu melu. Gen nopo gen tetep guyub tetep rukun. Dulu pernah menjadi keprihatinan tersendiri mergo Indonesia geger terus beda partai tukaran. Akhiripun Yai Wahab ditimbali, Pak Yai, rekonsiliasi nasional niki pripun saya ini? Kegiatan sing kira-kira iso ndadekke wong iso guyub kabeh ngoten pripun? Diusulke, dianakke kegiatan sing pun enten teng tanah Jawa niku acara ujung-ujung. Teng mriki enten mboten ujung-ujung? Enten ujung-ujung niku pucuk. Kono goleke godhong sak ujung, sak pucuk. Niku salaman gaya Jawa niku salamane ngenten, pucuk sing golke pucuk. Mriki ngenten salaman model ngoten niku. Salaman asli gaya Jawa ngoten niku. Dene mengko ana sing salaman modele namung tangane di ngenten nggih. Ya niku maklum. Mulane biasane nek acara halal bihalal nah teng Semarang mriku tapi nek teng mriki kok ora ana simbole ya. Nek teng Semarang mriku simbole kupat. Ngertos kupat nggih. Mriki nek bodho ya do gawe kupat. Kupat punika bentuke asline ngeten niki simbol dua telapak tangan yang dipersatukan. Mulane nak wong mangan kupat ora ana sing diuculi. Nah mriki nak mangan kupat diuculi napa disigar? Nyigare malang apa pucuk bongkot? Pucuk maring bongkot. Lah mulane disigar saka pucuk maring bongkot. Lho dadi ini telapak tangan dipersatukan niki simbolisasi kupat ngaku lepat. Nah, niku salaman gaya Jawa. Nek salaman gaya Yaman niki terkenal musofahah. Musofahah punika berjabat tangan ngeten niki. Niku sudah internasional. Sekarang hampir semua negara pun menggunakan. Niki asline budaya Yaman. Enten malih budaya Arab niku mu'anakoh. Saking kata unukun maknane gulu anaqah yu'aniku mu'anaqatan maknane ngawetke gulu. Niku salaman gaya unta. Mergo unta kuwi gulune dawa, unta lanang jatuh cinta karo unta wedok arek ngrangkul ora di tangan, arek sing ngrangkul gulune. Set.
sing siji set gulu ketemu gulu anaka yu'aniku mu'anakatan gulu karo gulu dikawetke. Lah wong Arab terus do tiru-tiru. Oh ben mesra ngono to carane. Set. Set lah mergo gulune cendhak, akhire sing kena pipi ketemu pipi. Dadi cipika cipiki. Mriki nggih pun usum menawa model cipika cipiki ngoten niku. Oh nak nak pun ya ora apa-apa. Wong niki salaman gaya unta ngoten niku. Ora apa-apa. Lah biasane ustaz kiai nak kepanggih sedo cipika cipiki, tapi ya nak lanang karo lanang, wedok karo wedok. Aja lanang wedok dadi masalah mangke. Apa meneh kaya nggone presenter TV ngoten nika, geleme nak sing ayu-ayu jek cipika cipiki. Ndang sing teko elek emoh bujak cipika cipiki ya. Nah, niku usul pertama yang disampaikan oleh Mbah Yai Pasbuwo karang yo kiai santri, lenggeki jeneng yo apik. Kegiatan ujung-ujung itu dilembagakan saja. Negara dari pusat sampai daerah semua mengadakan kegiatan kumpul bareng-bareng, saling memaafkan ujung-ujung. Dah terus dijenengi napa iki jenenge? Jenenge tolabul halal bitoriqotil halal. Niku usule Mbah Yai Wahab Hasbullah. Jenenge tolabul halal bitoriqotil halal. Nggoleki perkara sing halal dengan metode yang halal. Nggih, nggoleki sing halal ben halal kuwi carane ya kudu halal. Lah nggih to. Wong jarene ilmu matematika kan ngoten to nggih. Min dikalikan min hasilnya plus. Welek dipengke welek hasilnya super welek. Tapi nak plus dikalikan plus hasilnya pasti plus. Halal dicari dengan cara halal, hasilnya pasti halalnya. Mulane tolabul halal bitoriqotil halal. Tapi nak ono halal kok le golek carane haram, berarti niku plus dikalikan min, hasilnya tetap min. Nggih, cara ilmu matematika ngoten niku. Golek rezeki duit kuwi halal, tapi nak le nyolong berarti nyolonge niku negatif, hasilnya tetap haram. Utawa le nyembelih halal, tapi sing disembelih barang haram ya tetap haram. Nah niki mulane konsep tolabul halal bitoriqotil halal. Pak Karno terus kendel rodok dangu mandan terus usul. Yi, napa mboten kedawan to yi. Kegiatan kok tolabul halal bitoriqotil halal. Padahal wong Indonesia ki ora seneng sing dawa-dawa, senenge sing cendhak-cendhak. Apa meneh ibu-ibu niku ora seneng sing dawa-dawa. Nggih, mulane anggere ana perkara dawa kok dipasrahke ibu-ibu, langsung dadi cendhak, Pak. Nggih niku. Nggih to, Bu. Kacang dawa-dawa pasrahke ibu ya dipitili dadi cendhak. Nggih ngoten, kangkung celontrok dawa-dawa ya dipitili dadi cendhak. Timun dawa-dawa ya tengkel-tengkel dadi cendhak. Kan ibune senenge sing cendhak-cendhak. Ya mulane Pak Karno usul iki ora gedawan kuwi tolabul halal, bitoriqotil halal. Wahere oleh Mbah Yai Wahab Hasbullah lafal tolab kalih lafal toroi toriqoh dibuang. Akhirnya muncul kalimat halal bi halal. Senajan cara diurutke iki terkepinge woi ngene niku. Ya wis ora apa-apa sing penting gampang lengu capke. Mulane mboten usah kaget menawi acara halal bi halal punika sing asline saka Arab mriko niku bahasane duwu, tutuke tekan mlilir iki iso cuwendhek banget. Nggih. Cara Arab mriko asline niku ucapan selamat nalikane bodho niku dawa, Pak. Enten ijab, enten kabul, bahkan dua tingkat. Minal aidin wal faizin. Cara mriki jawabe napa? Padha-padha, cuwendhek to. Asline niku antaran ijab kalih kabule, napa? Ijabe munine minal aidin wal faizin. Kabule jawabe taqabbalallahu minna wa minkum. Terus baleni ijab malih minna wa minkum taqabbal ya karim. Terus jawabi kabule malih kulla amin wa antum bi khair. Asline ngono.
Ndang tekan plilir dadi cuwendhek jawabane kok padha padha. Lah sing padha apane, Bu? Sing padha niku napane? Malah nak canom jawabe penak meneh kok kosong-kosong. Mergo gara-garane napa? Pun kadung kondang enten sepanduk yang mengambil dari pantun Melayu minal aidin wal faizin mesti ngisore tulisane mohon maaf lahir dan batin. Nganti-nganti akhirnya murid-murid sekolah yang gertakoni apa artinya minal aidin wal faizin, len jawab mesti mohon maaf lahir dan batin. Padahal urang kunu kuwi artine niku pantun. Pantun itu antara sampiran dengan isi rima akhirnya harus sama. Cara wong gawe siir kae buntut mburine kuwi suarane kudu kembar. Mulane apa minal aidin akhirannya in. Wal faizin akhirannya in. Mulane terus digaweke mohon maaf lahir. Nah akhirane yo i dan batin dah cocok. Niku asline pantun. Minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Mulane akhirnya don jawabe napa padha padha. Tapi mosok kula jenengan siyo sing alumni santri kalih para santri arep tiru-tiru sing ora santri. Mbok yo nak ana ucapan ngono kuwi jawabe sing sesuai to. Minal aidin wal faizin jawabe pripun? Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Jawabe napa? Kulla amin wa antum bi khair. Niku sing asli ngoten. Dijajal, Bu. Dijajal, Pak. Kula tak sing ijabe jenengan kok bule nggih. Minal aidin wal faizin. Taqabbal minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Kulla amin wa antum bi khair. Cobi kula tak sing ijabe. Minal aidin wal faizin. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Kulla amin wa antum bi khair. Ketek kok rada kangelan kowe. Wis sing asli lho iki padahal sing asli saka Arab mereka ngono kuwi. Akhire ya tiru-tiru Pak Karno ah golek sing cendhek ngoten mawon jawabe napa? Padha-padha. Lah napa nak ngono kuwi njajal kula praktekake angel ternyata Bu. Waya halal bi halal ngeten niki engko terus salam-salaman satu per satu. Ngoten saka ngene Pak Yai niki sik. Pak Yai minal aidin wal faizin. Pak Yai njawab taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Pak Yai njawab meneh kula amin wa antum bi khair. Nggih entuk telu sing buru wis nyurung kesuwen wis jam 5 yo. Kesuwen. Wah akhire sing paling gampang yo jawabe napa? Padha-padha. Kula mbiyen niku ora srek nek ana wong jawab padha-padha, tapi akhirnya kula nggih ketularan, Pak. Kula ketularan. Nggih, monggo nek perkara elek kok nulari ngoten iki. Lah enten tiyang punika sok sakniki zaman medsos niku sok do kirim ucapan selamat hari raya. Pak Ulil, selamat hari raya Idul Fitri 1 Syawal 1443 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Yo wis jane mandek tekan semono to. Kuwi jatahmu, jatahku aku jawab. Ya sama-sama. Taqabbalallahu minna wa minkum. Lagi kono engko ngirimi meneh minna wa minkum taqabbal ya karim. Lagi mengko kula jawab meneh kula amin wa antum bi khair. Asline jatahe ngono kuwi. Ana ijab kabul, ana ijab kabul. Jebule saat ini modelnya mboten ngoten kok Bapak Ibu kok. Papat wis dirangkep kabeh kok. Pak Ulil selamat hari raya Idul Fitri 1 Syawal 1443 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Kula amin wa antum bi khair. Papat wis ditulis kabeh. Lah iki jatah kurang wis tok tulis, lah aku kon jawab ngopo? Wah hari tak jawab wae padha. Padha. Kita jawab podo-podo. Nah, niki saking wangele mulane maaf tradisine wong NU punika sing sangka Arab sing wangel-wangel digampangke.
digawe ala Indonesia, ala Nusantara. Mulane njur ana simbol kupat. Kupat menika sentesipun ngaku lepat. Niku cara Jeng Sunan Kalijaga jarine punika ana lelaku papat, mulane diarani kupat. Ana lelaku papat. Dadi nak bodho, cara mriki riyadin apa bodho cara mriki? Bodho. Ya cocok. Niku nggih bahasa Arab niku bodho niku bahasa Arab. Asline ba'du. Ba'du. Ba'du iki maknane rampung. Mulane hari raya lebaran. Lebar niku pun rampung. Cara bahasa Arabe ba'du. Lah ilat Jawa kok ni ba'du kangelan terus dadi ba'do. Suwe-suwe meleh dadi bodho. Dadi bodho iki maknane rampung, posone rampung. Jadi sak jenjene sing merayakan bodho ki jane ya sing ya ping poso. Wong ora melu poso kok melu bodho. Lah dhek iki bakdo apa? Ora bakdo apa-apa kok melu bodho. Tapi ya ora apa-apa ngoten niku Bapak Ibu, nak duwe tangga sing ora poso melu bodho nek mboten usah njenengan poyoki. Anggep mawon niku supporter. Niku supporter. Wong kula nak nunggi sok seneng dadi supporter kok, Bu. Nggih niku PSIS niku nak main tanding kali luar. Kula sok seneng sok ndelok ngoten niku. Ngoten niku kula nggih mboten nate melu nendang, nggih mboten melu ngiring bal. Ngono nak PSIS menang kula ya melu seneng kok. Malah niku kadang nun tak delok kanca-kanca iki penonton malah luwih euforia daripada pemain kok. Kaose dicuwopot diubung-ubung nggih. Kurang lego gendira iki dikai guenter mubeng-mubeng sak kuampung. Kaya-kaya ya dheke melu menang padahal nendang wae ora lho. Anggih to. Ha sing ngono kuwi, poso wae ora tapi bodho melu bodho. Ha ya wis ben wong kuwi suporter ngoten. Nggih, suporter ora apa. Wong kadang malah gregetke kok sing poso nyembleh mentok loro, sing ora poso malah nyembleh wedhus kok piye to. Nggih kula mriku enten model ngoten niku. Mriki nggih enten model ngoten niku. Padha berarti nggih. Ya Gusti, kadang suporter niku malah luwe euforia. Nggih. Nah, pareng-pareng mboten napa-napa. Nah, niku nak cara Jeng Sunan Kalijaga istilah punika mboten bodho tapi lebaran. Mulane ana selamat hari lebaran. Lebar niku rampung. Lebaran. Lebar. Sing nomor kalih lakone senesipun lebar punika loberan. Sing nomor tiga leburan. Sing nomor papat lagi laburan. Dadi lebar, lober, lebur, labur. Niki papat niki penting sangat. Nomor setunggal kudu lebaran. Kula jenenge sedaya punika nek enten masalah napa-napa kudu iso lebaran. Wis bar ya wis rasah diterus-teruske meneh. Tukaran wis entuk seminggu pendak ketemu kok ijek mlengos niku lho. Mriki nggih enten model ngoten niku. Berarti urung lebar niku. Urung lebar. Ya Allah Gusti, kadang niku ijek enten usum. Sakniki kan pun mboten usum wong inang nggih. Tapi ijek usum sang nginjet. Nginjeti, nggih to. Wingi nggonku mantu wek ra teko titen. Mriki ana wong nginjeti ngoten nggih enten. Nggih, wis ora do nginang tapi ijek do sangu. Injet nginjeti, nggonku narik tahlil kowe kok ra teko. Titen ya sesuk ya. Mulane kadang niku tahlil keliling dari rumah ke rumah niku kadang sok bubar gara-gara injet-injetan ngoten niku. Lah pripun wong narik tahlil niku ora duwe dinduwek-duweke kok nggih. Nggih, nganti ayam niku ya ditualeni kabeh, war disembelih mergone arege ngurmati tamu sing teko. Kowe delalah udan ngricih. Terus sing sepuh-sepuh do mboten dugi wis sing teko ben sing nom-nom wong tuwa nak kudanen masuk angin ngono sing tuwa-tuwa ora mangkat sing nom-nom malah udan-udan sing mangkat ben sing tuwa sing wis meh mati ngono sing nom rada mangkat akhire lawe turah kathah kira-kira jenengan niku wis jembleh ayam lawe turah kathah seneng napa mbedhedhek kira-kira ora-ora malah seneng lawe turah kathah lho. Oh bededek, bededek. Wong aku nyembelih arep tak ngurmati toamu, jebule kok toamu ini rada teko. Kira-kira terus ngetok injet ora kira-kira.
titeni ya, ora iso lebar berarti titeni ya. Kang, yo ono ono acara semaan ning kono. Sudi men nggonku wingi semaan yo dhek ra teko. Urung iso lebar berarti. Kudu lebar. Nggih, aja sok nginjeti tihat sanes. Dilebarke, dilebarke. Wong kula jeneng nak mboten lebar niku repot. Kudu memahami orang lain. Wong pancen wong sak donya menika mboten mungkin sesuai kali harapane kula jenengan sedaya. Kadang malah wong punika kathah sing di luar dugaan. Cara wong Jawa kuno istilah apa nyolong petek, angel ditebak. Dikira apik. Jebule elek. Dikira dhuwur jebule. Dikira mbangir jebule. Sing pesek aja demen telengi aku to. Dikira ngantuk jebule. Dikira enom jebule. Ya Rasulullah. Atfatayajin ya uhailal ju ya uhailal ju diwal kulon jenengan sedaya punika kadang sok ketemu wong di luar dugaan. Ketoke apik jebule elek, ketoke nulung nyileh-nyilehi tangga, jebule anake pirang-pirang ngono ku. Nganaki ngoten niku lho. Enten mboten padha ngoten niku. Ya ketoke nyilehi jebule ya nekek niku asline. Ketoke ya nulung jebule ya mentung. Ketoke apik jebule elek. Nggih ngoten niku. Ketoke dhuwur jebule cendhe enten mboten kira-kira enten ngomongen ndaki-ndaki jebule ya ya Allah Gusti gluduk rano udane kakan rembug rano kenyataane ya Allah nak nembung nyileh ngono ya apik tapi jebule ki ora bali mun dileleh ralik nak nyileh ora bali ketok ilmune ya dhuwur tapi kok praktekke kaya ngono dan iki kula jenengan sedaya mulane aja gampang srikan lah ben kula jenengan sedaya niku iso lepas iso ucul iso lebar niku kula njenengan kudu memahami gen mboten gampang tersinggung antatin li man la ya'rifuk antara'in li man yafhamuka anta mumtazun liman yuhibbuk anta maghrurun liman yasuduk anta sayyun liman yahuduk ya Rasulullah. Diwal karami ya uhailal ju diwal anta adin liman la ya'rifuka anta utawi sira iku adin wong lumrah wong biasa bukan istimewa kowe iki wong biasa. Liman kedue wong layak rifu kang ora kenal sapa man ka ing sira.
Jadi begini wong sing mboten kenal jenengan, jenengan iki ora sapa-sapa. Mulane rasa serian aten. Kurang ajar iki ketemu aku ora ngambung tangan iki aku kiai. Lah sing ngerti nek kowe kiai ya sapa wong kono pancen ora kenal. Kurang ajar iki nggo apa mbek aku dianggap wong kere. Lah sing ngerti nek kowe sugih ya sapa. Tapi kan kadang kula pun tersinggung dhisik. Wah aku ki RT lho, wah aku ki lurah. Lah sing ngerti nek sampean RT sampean lurah ya sapa? Ora ngerti po. Wah aku ki mubalig. Lah sing ngerti nek kowe mubalig ya sapa? Tapi kula njenengan pun sering tersinggung dhisik rumangsa ora diajeni, padahal anta adin liman layak rifuka. Bagi orang yang lain yang tidak mengenalmu, kamu itu bukan siapa-siapa. Biasa mawon. Mulane mbok menawa ora diajeni ya biasa wae. Wong parang ya akono ora ngerti aku. Wis ngoten mawon. Dadine iso napa iso lebar los. Los. Tapi wa anta arin lima yafhamuka. Wa anta utawi sira iku ar iku roin wong sing menarik perhatian. Kanggone sapa? Liman kedui wong yafhamu kang mahami sapa man ka ing sira. Bagi orang yang memahimu sampeyan niku menarik perhatian. Kadang jenengan ya wong sing naksir jenengan wis lho sak rambute mawon ngerti rambute ngombak nganti irunge piye, nganti mlakune piye, nganti sing disenengi apa niku ngerti kabeh. Bagine wong sing paham. Nggih. Begini wong sing paham jenengan kuning kok orang yang sangat menarik perhatian teng pundi-pundi digatekke nggih bahkan wa anta mumtazun anta utawi sira iku mumtazun istimewa mumtaz istimewa luar biasa kanggene sinten liman yuhibbuka liman kedhi wong yuhibukang seneng sapa man ka ing sira bagi orang yang mencintaimu jenengan punika istimewa. Ora percaya jenengan takok bojone sampean, sampean ra istimewa. Nggih, istimewa. Yo nyatane sak donya wong wedok ayu pirang-pirang sing dipilih jenengan. Berarti jenengan istimewa. Wong lanang gagah-gagah, ganteng-ganteng sak pirang-pirang. Nyatane sing dipilih dadekke bapake anak-anakku nggih sampean. Yo berarti iki jenengan iki wong istimewa. Bagi orang yang mencintai kamu orang yang istimewa. Tapi nek sing mboten memahami ngeten iki seri anaten. Nggih. Dados sing kula ngeten iki alhamdulillah niki wau. Saking griya jam setunggal pun kula prediksi iki ketoke daerah Bandungan iki angger dina Minggu nyambung Senin libur mesti dalane macet. Nah, di luar dugaan ternyata cocok. Begitu tekan Lemah Abang niku urung jam 2, tekan mriki pun meh jam telu larak tenan iki. Macet. Istimewa bagine wong sing ora kenal Bandungan biasa. Bagine wong sing paham Bandungan, sangat menarik wong aduh-aduh. Ngoten. Bagine wong sing cinta dengan Bandungan, la ilaha illallah, macet to ya di parani. Mergone cinta. Suwenengi ngoten niku. Suwenengi ngoten niku. Wah enten niku wong sing suwangking senengi kalih kula. Kula ngaji teng pundi mawon kok ki ambake krungu gaduk nggonane melu mara. Suwangking senengi. Mung nak kula jenenge yo pas nggih disenengi ngono kuwi yo aja GR, engko ndak lara ati. Nggih. Lah kula ngaji ngenten iki nggih mboten gampang GR, Pak. Nak tenggene mriki biasa Pak len jemput, Pak. Namung dijemput yang kalih tembe dalan mriku wau. Lho kula nang sing daerah Wonosobo, daerah Kebumen, daerah ngene Temanggung niku nak model mriku malah luweh euforia meneh Pak. Ngundang ngaji ngoten niku awit dalan raya sing nyegat rombongan banser. Iji ana rombongan pasukan brong-brong. Ngertos pasukan brong-brong. Donggo sepeda motor di guwei nalpote ngoten niku to. Kuwih mobil kula dikawal. Weng weng reng. Weng weng reng. Ya ukuti sepanjang jualan ngono kuwi kuwi jebule gawe sinyal ngandani wong kampung lho Pak yene wis rawuh ngono kuwi panitia suweneng alhamdulillah Pak yene wis rawuh sukses
wis ora deg-degan meneh teko apa ora. Loh, nek kiai niku jek dicintai agek teko, niku kan mangsih sangat dibutuhkan, sangat dicintai. Ya Allah Gusti, teko disambut kaya raja. Tapi mengko nek wis bar pengajian, wis ora dibutuhke. Kadang niku digabur kaya doro, Pak. Bagi nak sendiri kiai ini sering loro hati, ora paham dengan siir kalau murak kurang ajarik mulai dicolok kaya doro hilang. Gini ngata niku besok sering ngata niku mandang wangsul terima tanglet Pak Yai pun apal mergini gini empun aku yang namung batin teko tok dobiang dabiang kaya rojo mulai tok gabur kaya doro nak teng beriki melilir insya Allah kau rati gabur. Kalau ngurak kula nyuwun tulung golek ke dalan tembus sing kira-kira mangke kula mboten kena macet ngoten nggih. Sing tembus teng ngene altar enten nggih. Nggih, tulung mangke enten kula aja digabur saestu kula. Ha nggih. Mergone kadang niku ngoten, Ustaz Kiai punika masih dicintai wong larkon ngisi ngaji kan nganti gagal kan panitia isin. Wah, masih sangat dicintai yo, didabiang-dabiang diarak kaya raja. Mandang wis bar pengajian kok kaya ora kanggo gawe itu mau digabur kaya duru. Penak le nembung. Mun napal mergine nggih ngono tok. Tapi yo aja serian sing dadi ustaz dadi kiai lebar. Wis ora apa-apa karang yo ngajine wis lebar. Saiki wis ora diajeni yo wis ora apa-apa lebar wis. Dipikir jeru-jeru berarti cepet lara. Nek wis cepet lara terus cepet seneng ngoten nah sampeyan. Bangke anta mumtazun tapi liman yuhi buka apa meneh kok kula jenengan sini ku wujude menungso wujude kewan niku lho selama ijek mahbub mulya Pak selama ijek mahbub makanya Nabi menyatakan kun mahbuban wala takun muhiban kun ana sapa sira ana iku mahbuban wong sing disenengi dadi wong apik ben disenengi. Mergone nek wong sing disenengi biasane wong sing apik, apik. Ngoten to nggih. Lah mbiyen jenengan milih garwane jenengan kok mergo apik to nggih. Apik, nek ora apik ora mungkin dipilih to. Wala takun muhiban wala takun lan aja ana sapa sira iku muhiban pecinta. Sebabin maaf, nek wong sing pecinta iku ora mesti apik. Nek sing dicintai mesti apik. Nek sing pecinta ora mesti apik. Nyatane yo ana wong welik suweneng ambek wong ayu ngono kuwi yo ana kok. Mulane nganti sebagian ba'dul hukama punika ndawuhake wong sing rupane elek punika ora entuk rabi wong sing ayu-ayu. Lah napa makruh hukume? Lah kok iso makruh nggih ganggu lingkungan. Lah nggih begitu teko ngoten niku wis do gembremeng. Ah ya wong ayune kaya ngono kok bojone namung kaya ngono niku. Sing lanang-lanang sing rada tokmis-tokmis kuwi aku kon ngenteni rondone ya gelem ya ngono. Mulane ba'dul hukama ngarani wong elek ngepek bojo wong ayu niku makruh mergone napa? Deke dadi sering lara ati tur ganggu lingkungan. Lah kula ngendi to? Kowe ternyata mahbub niku bener. Kun mahbuban wala takun muhiban. Jadilah yang dicintai, jangan hanya yang mencintai. Nak jenengan dicintai mesti makmur, nikmat. Apa meneh kok wujude menungso. Manuk niku lho nak disenengi, dicintai, kula delengi nggih mulya. Nggih saestu. Kula duwe sedulur sing suweneng ngingon-ingon manuk niku. Ya Allah Gusti, dhek urung ngadus ki lho manuke wis didusi. Nggih niku. Ya Allah Gusti, anake urung gaweke sarapan, manuke wis dipakani. Mriki nggih enten model ngoten niku. Wong ya melu ning kene. Ya Allah Gusti, omahe kotor lho kon ngepel moh. Tapi kurungan manuk iki disekrapi, ngendi resik kaya aku. Tak deleng ya Allah Gusti, kok mulya men manuke yo yo. Omahe kotor nih wegah nyaponi wegah ngepel kurungan manuk wis disekrapi we. Ya Allah Gusti, anake mriyang iki lho kon gendong ning ngene dokter moh-moh tenan. Kurungan manuk iki lho digendang gendong. Kene yo ana wong tukang gendong kurungan manuk ngoten niku. Kuwi urung mesti ana nak gelem gendong anake lho niku. Mergo napa manuke niki napa mah
mahbub, mahbub, dicintai. Mulane bener niku, para pecinta-pecinta niku, maaf rodok nyamari, pecinta niku sing pecinta burung nganti kadang niku ngalah kecintane maring anak bojo, luweh mencintai burunge. Nggih. Mulane Nabi ngeleke kun mahbuban, kowe iki dadi wong sing disenengi wae, aja dadi pecinta. Termasuk pecinta surga yang niku ya rapik, Pak. Wong kok pecinta surga. Mulane wong Indonesia sebagian sing do nekat-nekat nganti nggawa bom bunuh diri yang ngono dak mergone pecinta surga. Ora peduli negaraku rusak, ya wis ben citra agamuku mawut ben awakku remuk ora apa-apa, sing penting aku mlebu swarga. Niku ra nggih suwaking cintane karo swarga. Wah are tingkae niku ya kebangeten are. Padahal Nabi ngeleke kun mahbuban wala takun muhiban, jadilah yang dicintai, aja dadi sing pecinta. Nggih ngeten. Kula delengi niku lho, wit pelem. Wit pelem niku nak sing dicintai makmur lho, Pak. Apa meneh wit pelem sregep uwah ngoten niku. Ya Allah Gusti, disirami, ijik digolekke rabu, ibu-ibu mesusi ini lho banyu lerene disiramke kono jare mengko wae ben legi. Moto niku lho moto diworke ning gone ngisor wit pelem wae ben duwadi. Saking sayange mbek wit pelem ora masuk angin wis disunteke nggen kula niku. Niku rak saking sewayange mergo kilingan wit pelem iki sregep sedakoh. Mulane jenengan apa pengen disayang punika sregep sedakoh. Tapi nak kira-kira wong mlilir mriki duwe wit pelem ora tau sedakoh, ora tau woh. Wis disirami, wis dirabuk, malah godhonge sing buyut duwadi kae. Ya Allah Gusti, oyote mbranggah nganti ndungkelke keramik, kira-kira dikapake, Pak? Kocor kene diketok ngoten. Warga mriki galak men, Pak Lurah. Nah, cara ngen kula mboten langsung diketok, Bu, diajar sik, Bu. Goleke bendu dipelathoki wae. Ambek disenenti. Wit pelem dua blek rezekine pirang-pirang ora tau sedekah. Ya ana yahene dirabuk ora tau wah. Cara saiki ya dilekke no bangunan masjid ora nglegi. Wah, bangunan pondok ora tau aweh, bangunan apa-apa ora tau ndekake. Dua blek rezeki pirang-pirang kok ora tau dibagi-bagi. Ora namung wetik, Bu, pange melu diplatoki kok. Lah wingi mbek diincin titeni ya sesuk kowe ora wah. Lah kuwi lagi diketok. Niku diincim. Tapi wa anta sing nomor 4 rada nyamari. Wa anta maghrurun liman yahsuduka. Wa anta utawi sira iku maghrurun nyebeli jengkeli. Jadi sampean iku aja GRC. Wah, aku iki apik-apike wong. Oh, rak bagine sing seneng sampean. Bagine sing iri kali sampean. Sampean iki wong paling nyebeli. Wong sak mlilir paling nyebeli ya kowe kuwi ya ngoten niku bagine sing serik kali jenengan lho nggih. Mulane napa? Wa anta maghrurun anta utaisira iku maghrurun nyebeli njengkelke. Lah napa? Liman kedhi wong ya sudu kang wis iri drengki sapa man kaing sira. Bagine wong sing iri kali jenengan-jenengan iki nyebeli, njengkelke. Ngoten. Mulane jenengan kuwi aja jengkelan karo wong. Mulane enten acara halal bihalal ngeten iki termasuk dalam rangka kula njenengan sedaya punika kersane napa iso nguculi rasa dendame. Mulane setelah ana lebaran ana loberan gelem sedekah niku nomor 3 niku kudune ana gelem napa leburan dilebur salah wong kuwi dimaafke aja disimpen mawon. Njenengan kok nyimpen dendam dumateng tiyang sanes niku asline malah ngrusak awake dhewe. Kula maca teng jenis tunggalipun buku niku hasil penelitian seorang psikiater. Cuma rada aneh, penelitiannya tidak di rumah sakit jiwa, tapi di rumah sakit umum. Orang-orang yang sakit niku lho diteliti. Antara hubungan karakter psikologisnya dengan penyakit yang diidapnya. Hasil kesimpulannya saking psikiater tadi, orang sakit karena bakteri itu enggak lebih dari 10%. Orang yang sakit karena kecelakaan enggak lebih dari 10%. Orang yang sakit karena makanan enggak lebih dari 5%.
yang 75% orang sakit itu karena hasil pikirannya sendiri. Hasil pikirannya sendiri. Terus kathah wong lara niku mergo sangka hasil pikirane dhewe. Di antarane teng mriku disebutke wong sing pendendam, tukang benci dengan orang lain, serik ijek disimpen wae, moh aku kon maafke kowe, niku sing gampang lara paru-parune. Nggih. Jebule ndang kula cocok-cocokake nggih bener cocok niku Bapak Ibu. Kula njenengan yo kok serik karo tangga ngoten niku, sampeyan durung iso maafke. Apa meneh kok weruh wonge? Weruh mobil lewat niku lho ambekan iso sesek. Weruh mobil lewat lho niku, urung weruh wonge, nggih mobil lewat ambekane wis yo sewengit ngoten niku. Kuwi nak sing diseriki ngerti, malah diputer gang liya lewat kono meneh. Terus jendelane dibuka ambek dibel, tuin-tuin. Mungkin mlebu rumah sakit ngono. Mulane dadi wong ki aja serian aten. Aja serian aten, wis to dilebari. Dileburi, dilebur, dimaafke. Wong jarine Quran niku wal afina aninnas. Jadilah pemaaf untuk semua manusia. Asal wujude menungso maafke. Wong sampeyan niku nak ijik nyimpen dendam niku ternyata mboten dadoske sing didendami punika dadi cilaka malah nyilakani awake dhewe. Hasil penelitian niku wau sing nomor kalih, wong sing gampang susah atine punika sing gampang kena penyakit napa jantung. Dadi wong sing gampang susah niku mudah jantungan. Dadi kena penyakit jantung, mulane aja gampang susah. Dadi napa-napa digawe seneng ngoten lho, digawe seneng. Aja njaprut mawon tok, wong kok susah kuwi. Wong iku nak susah mawon iku tok bu rai niku iso ilang kok. Njaprut terus malah sak rai iso nglumpuk dadi lambi kabeh kok. Nggih. Rai niku ombone kok niku ya ora ketok, sing ketok ya namung lambine sing mecucu. Wong kok njaprut weni lho. Ya Allah Gusti. Kuwi acara model Semarang jarine kon golekke karet dikucir wae lambine. Wong ki aja seneng susah, wong susah niku malah mangke jenengan gampang kena penyakit jantung. Lah mangke kula jenengan sedaya nak jadi wong sing emosional, makanya Quran menyatakan wal kadhiminal ghaidha. Harus bisa mengendalikan emosi. Mergo wong sing temperamental, wong sing emosional ngamukan nesunan, nak nesuran namung cuangkeme sing muni-muni, tangane melu kemlawe, gelas melu dibuanting, cuaret melu ditendiang, lawang melu didopak. Ah, wong-wong model ngeten iki sing model kena larane biasane livere. Lah kok terus meneleng kula enten apa? Apa jenengan krasa? Niku livere napa mergo liver niki tugase kan bagi-bagi vitamin. Oh iki vitamin A larinya kemana, vitamin B kemana, vitamin C kemana, vitamin K kemana, niku tugase liver. Tapi ketika kita sudah marah emosi tingkat tinggi, emosi model setengah dewa ngamuk, niku wis ora weruh HPE, weruhe namung eleke. Kaya ibu-ibu itu pas njuwengkel nuwesu ngamuk karo kukul siji. Padahal raine iki yombo lho. Bathuke wombo sak epek-epek. Ibu-ibune menus-menus gede kaya bakpao, irunge duwene kaya wortel nganti nem. Tapi namung gara-gara pipine kene ana kukule siji rada gede menus-menus kaya sak setengah udun semat ngoten niku. Kira-kira begitu jenengan ngelo sing ketok udune, sing ketok kukule napa irunge? Kukule, padahal kukul karo irung gedhe ndi. Tapi lucune pendak ngelo sing ketok kukule, pendak ngelo ki ora weruh irung, ora weruh bathuk, ora weruh janggut, werohe namung kukul. Padahal kukul karo irung gedhe irung, karo bathuk ombo bathuk, karo pipine sing kene ombo pipine sing kene, karo janggut ya dawa janggut. Tapi mbuh wong nek wis kadung juengkel ki werohe namung eleke niki tok. Mulane njur delikke niku wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Nah arep tok cerita-ceritake niku critake sing enak-enak, sing apik
apik, aja sing elek, elek ngoten, aja sing elek-elek. Lah kadang kula jenengan sedaya punika mboten saged memahami senenge diapiki ping 1000 gampang lali, dieleki pisan dieling eling. Jane kan ya susuk to ya wong apike 1000 eleke pisan. Jane jek susuk 999, tapi susuke ora ketok. Sing ketok namung eleke siji niku mawon. Mulane ibu-ibu mulai sakpunika ngoten Bu, mbok menawa jenengan nasib lan duwe bojo, kadang kan nggih ana sing mboten disenengi to Bu. Nggih, nyatane wis duwe anak, duwe putu pirang-pirang ya ana sing ora disenengi. Kerjane rodok keset tapi udute mriki nggih enten model ngoten niku. Tapi ibu-ibu nak ngelokke aja kebangetan nggih Bu. Aja terus wah Gusti to Pak, Pak. Ora tau mbut gawe kok gaweane namung udut. Jenenge ya iso ngelokke ngoten niku. Ya aja to Bu. Wong kuwi kerjane karo udute ya akeh. Akeh kerjane, ora mungkin udut terus ya kerja. Mengko let 2 jam, 3 jam nggih udut, seprapat jam kok kerja meneh, mengko nggih udut. Lah mendah udut terus apa koyo sepur. Tapi jenengan sok ngelokke udut terus kaya-kaya ora tau leren. Dan nggih kersani, malah beneran Bu nek jenengan duwe bojo sing cek gelem udut. Berarti tandane cek urip, Bu. Nek mati ora iso udut lho, Bu. Nggih ora iso udut. Angger sampean mlebu omah kok cek mambu leteng mambu, ah iki berarti bojo kuwi cek urip. Ya mboten mawon. Lah nggih. Wadeng gregetke kok Pak, wis udute sregep. Wah ambek kesenggol sithik nyentak-nyentak. Dari ini ibu-ibu ki paling superi nak disentak, sentak. Nggih ngoten, Bu. Nggih, tapi tak sanjang Ibu dilebari nggih, Bu nggih. Dilebari, dilebari aja serik. Nggih. Dileburi, dimaafke. Ngenten Bu carane gampang. Benjing malih nak bapake kok nesu nyentak-nyentak. Ibu-ibu ben ora tersinggung, kalimatnya digenti Bu. Sampean aja muni bojoku gualak tukang nyentak-nyentak. Nak sampean meneh ngono jarem Bu ning ati. Sampean sok digenti alhamdulillah bojoku tuwegas suarane keras. Bojoku tuwegas suarane keras. Lho aku nak ndelok anak-anakku sing do ning gone sekolahane lho kon mimpin upacara lho. Pembina upacara, nak kon muni pemimpin upacara, siap, buat, kau malah kon tegas so, orang so nyentak we kon, nyentak, jadi saya sok meneh aja muni bujuku tukang nyentak nyentak, bujuku tuwegas suarane keras, jadi sok neh nak pane pas nesung git nyentak, yes lah yo ngono, wong lanang yo ngono, wong lanang itu yang tegas, wong lanang kok imbas imbis rawani nyeneni wong wedok. Sing tegas lho kepala rumah tangga kok kepala ku ndas ndas iki kudune atos. Nggih to? Ndas wedhus ya atos, ndas kebo ya atos, ndas iwak ya atos, ndas pitik ya atos. Ndas sing empuk ndas bekecot, Bu. Sampeyan ra yo ra pengin to bojone sampeyan kok bekecot to? Nek ana masalah ngumpet ngono iki. Wong lanang ki pemimpin rumah tangga kudu tegas. Suarane kudu keras. Lho sesuk meneh. Lah ya ngono to Pak. Dadi engko nak pakne nesu nyentak-nyentak sampean ora. Yes ya ngono kepala rumah tangga. Sesuk pakne sing kapok ora tegel nyentak. Tak sentak-sentak ndak ngusu. Lho tapi jenengan pun mboten serik. Bojo ki ya ngono, kudune tegas suarane keras. Iya, pemimpin upacara ora ana sing klemak-klemek ora ana. Tegas, komandan-komandan ya ora ana sing ora tegas, mesti ya tegas. Lah ya ngono, wong lanang kuwi sing tegas. Lah bapak-bapak brang nggih ngoten, ben iso lebaran, ben iso leburan, ora gampang serik karo ibu-ibu. Ibu-ibu mbok menawa pas metu omongi akeh. Maaf bapak-bapak, iki jane rahasia nek mboten jenengan mboten kula sajangi aja kadak-kadake wong. Iki padha lanange tak kandhani. Ibu-ibu niki sing asli mboten cerewet, Bu, Pak. Ibu-ibu mboten cerewet.
niku pancen asli hasil penelitian punika wong lanang karo wong wedok pancen punika memori otaknya penyimpanan kata-katanya akeh wong wedok. Wong lanang punika yang tersimpan di otaknya untuk bicara dalam satu hari maksimal hanya 8.000 kata-kata, sementara ibu-ibu 21.000 kata-kata. Anak wolu selikur ya kata era 2.5 bangke. 2.5 ya dadi wajar mbok menawa ibune sampean bojone sampean omonge luwih akeh. Berarti kuotanya memang berlebih. Justru nak bojone jenengan rada ya ngomong malah nyamari. Wah iku ora patek normal iki berarti. Kurang normal wong wedok kuwi kuotane 20.000 kok omonge sithik. Iki kurang kuota apa kurang sajen? Loh kurang sajen. Loh terus nak ibu-ibu lagi pas metu omonge sing kathah ngoten niku. Nak teng gene dibak niku didhaweki napa? Nabi punika wa in husima yasmut wala yujawir. Nak ibuke nggih doyan omong, lagi menghabiskan kuota ngoten niku, jenengan cukup meneng ora usah jawab blas. Ora usah jawab. Sampeyan aja muni bojoku cerewet. Lho, salah. Nak jenengan mi bojoku cerewet sing metu mangkel karo jengkel. Jenengan bapak-bapak tak kandhani, sone nak bojone sampeyan omonge akeh, sampeyan muni bojoku penuh perhatian. Nganti saanane opo ki dilokke kabeh saking perhatiane. Aku sing ora nglegiwo, orang kono ya nglegiwo iso diomongke kabeh. Oh pancen ngentekke kuota karo penuh perhatian. Dadi mongko ibune ge omong akeh no. Lah bojo ki ya ngono, penuh perhatian. Aja ora peduli karo bojo lanang opo-opo ki dilokke kabeh ngoten ben ketok nak kuwi kuotane pancen ana. Akhire sesuk meleh ora sere. Dadi wong lanang diuneni wong wedok perhatiane metu ngoten. Kula praktekake niku saestu. Wangsul saking ngaji. Nah, kadang ngenten iki sok telat. Nah, pas bengi kula wangsul saking ngaji niku mboten langsung wangsul teng griya, kula mampir wonten makope tiyang sepuh kula. Mbah Zaihun kula diaruh teng kuburipun. Wah dilelah kula niku nduwe penyakit. Mbah nek wong mriki nduwe penyakit kaya kula mbah mboten. Kula niku nduwe penyakit borok, Pak. Angger bokonge tiba terus turu ngoro. Pemenah Pak kesel ngono jarah niku kadang niku tahlilan durung rampung iso turu kok. Mbah niku nduwe penyakit borok niku nek bokonge tiba terus turu ngoro. Jam 2 bengi lagi nglilir. Lah kok wis jam 2 bengi. Wangsul dugi griya niku bojo nggih pun nenggo teng kene. Ngarep pintu, begitu mobil parkir pun dibuka ke. Ngerti ini kok gempon, pun ngomongnya pun kuatah takut tekan di mampir ngendi kok nganti tekan ya ini biasa buatin kalau jawab iblas pelot kok meneng weh kalau mbak ini ngerti jan, jajal betah pirang menit ngerti ini jebule orang nganti 5 menit meneng karepi dewi ya pak mergori nopo wong padu paling sithik kudu wong loro. Lagi nak sing siji meneng kan rasane padu to wong ora ana lawane. Sebabe wong wedok niku nak nesu ora butuh jawaban, butuhe lawan. Angger ana sing wani nglawan ya terus. Wes koyo wis pati starter langsung reneng-reneng ngoten iku lah. Tapi nak dinengke ora dijawab blas, jebule ya mandek karepe dhewe. Mangke jenengan praktekke bojone sampean nesu, ya wis. Wa in husima yasmut wala yujawib. Mbek sampean cukup ngeti jam jajal betah pirang menit. Ora nak punjul sangka 10 menit. Meneng. Dek ya isin aku ndak koyo orang waras ngomong karepe dhewe. Ngoten. Meneng. Mengko nak wis normal wis ora nesu lagi dijak omong. Wong nesu kok dijawabi. Kuwi ora butuh jawaban, butuhe mungsuh. Nggih. Tur kuotane akeh wong wedok. Wong lanang kuwotane sithik, tur karaktere beda. Maaf, wong lanang karo wong wedok nak babakan nesu itu karakternya terbalik 180 derajat. Nggih. Wong lanang kuwi senajan nesu kaya apa, nak ngomong milih-milih sing penting. Tapi nak wong wedok wis kadung nesu, sing penting ngomong. Lah kok 180 derajat to kuwi? Sing kene sing penting ngomong, nak kene ngomongnya milih sing
penting. Ya ora gatuk. Ya mulane bener niku wa in husima yasmut wala yujawib. Menengo wae ra sato jawab percuma. Ngoten. Lajeng kula njenengan sedaya punika senesipun wa anta mahrurun indaman yahsuduka, bahkan sing paling parah wa anta sayyun liman yahuduka. Kowe kuwi wong sing paling welek. Anta utai sira iku sayyun wong welek. Liman kedhi wong yahuduka munek-munek atine sapa man kaing sira. Bagine wong sing pun serik kali njenengan, njenengan ki elek-eleke wong. Mulane jenengan ora usah peduli dengan penilaian orang lain. Apa sing diomongke wong kok sampean tutke sampean turuti, mesti dadine kesel loro ati. Dangi wong sampean lemu ya dilokke jari doyan mangan mulane lemu. Ya ngoten. Sampean gering ya dilokke kaliren kurang mangan. Ya ngoten ngaran iki. Lagi ngoten ta modele ta nggih? Nggih, disugoi akeh ngelulu apa-apa ngono. Disugoi sithik medhit men. Ya ngoten iki ajeng. Nuruti wong niku pancen tukang alok-alok, tukang alok-alok. Mulane nak bodho ngeten iki halal bihalal kula njenengan sedaya enten ken loberan. Loberan punika mau memberi pada orang lain. Nak teng mriki nggih enten budaya loberan nggih. Cara mriki loberan napa selametan? Nak wayah bar bodho ngoten niku to andum sedekah cara mriki nak ngarani napa? Selametan. Nggih, pancen wong Jawa iki nak nggawe acara ngoten niku pokoke mburine kaitan ngono wae. Acarane apa? Maca Yasin, Yasinan, maca Quran, Quranan. Ngoten nggih. Acarane apa? Hitan, hitanan, nganten, ngantenan. Ngoten mawon nggih. Oh iki karang didungani ben selamat yo. Selametan. Malah ngen kula mriku enten budaya bancaan. Mboten mriki enten, mboten. Nggih enten. Yo istilah yo bancaan. Niku ternyata budaya Cina lho niku, Bu. Mboten budaya Jawa. Tapi ayane yo berlaku niku. Berlaku bancaan. Niku asline budaya Cina ciak ban. Mboten ban ciak, tapi ciak ban. Kebetulan kula sok kan ngisi tenggene komunitas orang-orang Chinese. Malah kalau wingi kula ngisi punika hampir 90% wonge non muslim. Sing islami namung wong telu. Ngono kuwi nganake halal bihalal niku ajeng. Ayo wis ben wong halal bihalal itu milik nasi nasional. Nggih. Nak sampean ngajak wong non muslim jak salat Id salah. Tapi nak jak halal bihalal ora apa-apa. Wong halal bihalal itu milik nasi nasional. Ya ngoten niku sempat kula tangkletke. Napa bener pancen betul. Jadi kula gatekke niku saestu. Nak kula ngisi teng komunitas orang-orang Chinese, kegiatan napa-napa punika mesti mangan-mangan dhisik, nak wis bar mangan lagi acara. Ngoten. Lah nak beda nglilir kan mboten. Nak mlilir kan acara dhisik terus istirahat kon mangan. Berarti kumpul dhisik, acara dhisik, bar lagi mangan. Nak Cina mangan dhisik lagi kumpul-kumpul acara. Mulane ciak ban. Mangan dulu lagi kumpul. Nak kene kumpul dulu baru makan. Dari ban dulu baru ciak. Mulane terus diwalek dadi ban ciak. Mulane muncul budaya ban ciakan. Niku asline bahasa Cina. Lah kula jenenge sing ngoten niku loberan. Lah sing terakhir kula jenengan sedaya diken napa? Laburan. Dadi lebar, lebur, lober, labur. Labur niku mriki napa mudeng labur nggih. Jaman biyen Pak Greak pring ngoten kata golekke kapur di labur. Laburan di labur. Ki maksudnya nopo halal bihalal kuwi apa sing dadi cacate wong liya wis ditutup wae ora usah dibongkar bongkar. Ngaji wis sak jam ditutup wae ora usah diteruske. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nurillati wa sirri sahri fi sairi asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Allahumma ya ghani ya hamid ya muti ya muhid ya rahim ya wadud aghnina bihalalika an haramika wa bifadlika man siwaka
wa bita'atikan maksiatika aunina bil ilmi wa jazina bil hilmi wa akrimna bitaqwa wa jamilna bil afiyah rabbana innaka jami'un nasi liyaumil la raiba fi Allah la yukhliful mi'ad ya muhawwilal ahwal hawil ahwalana ila sanil ahwal fa hakadha ma syi'ta ila ma qasadta taqabbal dana ya rabbal alamin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim aku lakukan hadza wa lafa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.